Nggih. Semangga Yo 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 yo. Ayo, go. Hey, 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 hey. Go, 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 go. Komrece kemise was teko sedhomane bapakmu wis teko nyekake aku reka betanapa bungkus petah iku isin apa komrece kemise wis teko sedhelomane bapakmu wis teko nyokake aku reka metonopo bungkus petak iku isin Sikra budale prajurit tantomo cumangkah gagah barisane kuda terus maju ing palagan aja lewo anggone tumandang Sigra budale prajurit tantomo cumangkah gagah barisane kuda terus maju ing palagan aja lewo anggone tumandang yo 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 Tasma aku nyawang rapati tanja Anglia keburu tomang kepelo kantro-kantrokan tregen jajale tata make lala ganjotane kaya lagi rasane ye plerokane dak dikdukser atiku kaya kemeter aduh
tumo yen nganti kelangan kowe Sarawa sira carama mangsa Baladeka numpak taksi baca esu-esuan ya mas ya selagi kesel ra pengen senggol-senggolan lakae papane seake patine kuwi kena la iki kena manut sakersane Mbayune awang padha karepe aku milih kene supaya nyadai kowe bang bayi setumen wong iki ngeyelan nganti lali teko ngendi sida mudhun mengko lara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora bokal yen aku nandang kasmaran sawangen prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kemalungkung barang iki nganggo kudu rong rampung bela pati Kang Mas Prabu Bukala Kang Wasetya labuh ing Wanasegara tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Tambarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa lara jonggrang manut asun garwa Jaka Bandung aku ngarep babana Candi Sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti lara jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran sawangen prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kemalungkung
Yo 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 yo. Awas. Lo. Ayo ayo ayo. Kanca domreneo iki lo jaranan Jawa solalan jogete saya anuju kono padha mikir kreasine Panji Anom budaya jarakane pancen oke kanca domreneo iki lo jaranan Jawa solalan jogete saya anuju mrana ora ketinggalan uga akeh kreasine Panji Anom budaya jaranane pancen oke ayo lo wah yo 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 kentayangan yen awan ora doyan mangal mung klisian yen dalutan bisa turu mung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lah ake wong ayu nyedhak aku timen mari kangen katon sliramu sumanding gentayangan yen awan ora doyan mangal mung klisian yen dalutan bisa turu mung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lah ake cah ayu nyedhak aku timen mari kangen katon sliramu sumanding Panji Anom budaya ayo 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 yo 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 yo
mingkar mingkur ring angkara akarana karnan marti siwe sinawang ros minekida sinoba sino karta mrekar karta pakartine ngelmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama ageme aji Ayo mo. Wah. Yo. Wah. Amuk jaya mrata singa garong pranyata abebayani gereng tan kena ginandung netranya Indo dahana Yo wataira tur angkara kang kasuwara gawe tunaning seksama yen lena kenobi
kok mung nganteng wae mbok ya sing prasaja jamalillah yen eling netramu anggawa semu atiku bingung nganti lengang-lengung panjaluku aja mangu-mangu ya menika lagu panyuwune Mas Fuad kula nggih mangu-mangu tansah mangu-mangu mesti rasuwene mung nganteng wae mbok ya sing prasaja jamalillah yen eling netramu anggawa semu atiku bingung nganti lengang-lengung panjalukku aja mangu-mangu monggo Kang Sukar ini kita masuk di prosesi gunduran Lah sing ono iki. Ene nggih. babatan Aku sampean. Nuwun sewu saderengipun matur, mungkin menawi men klepatan kula anggen kula nggiyaraken napa ingkang dados sedekahipun Mbak Yukaya Katyah, kula nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih menika sampun sami klempang nggihipun ngaturi para sedherek sedaya. Pramila dipun suwun wonten dalipun Mbok Katyah mriki sedaya kala wau. Dipun suwun krana langsung ing penggalih njurung pandonga wilujeng kula namung anggirikaken Mbok Katyah ngedalaken nggih sedekah ingkang dipun sedekahi dumateng Kanjeng Nabi panutan sagarwa putra Abu Bakar Umar Utsman ngalitosipun Mbok Siti Fatimah Fatimahipun Mbok Katyah pramila dipun sedekahi mbok menawa wonten kelepatanipun Mbok Katyah lan saputra wayahipun nyuwun pangapunten kadhapunten Mbok Katyah lan saputra wayahipun nyuwun wangsul tegur hayu lan wilujeng sabar mulai satangi celeme wilujeng wiwit dinten menika sanggup selawine sampun atawon sambi kala menapa-menapa kabuling panyuwune asala idine Gusti Allah Rasulullah lan cecena dumateng para sedherek pandaya kan tanpa mriki dedonga kawidisanipun Mbok Katyah lan saputra wayahipun tasih ngedalaken sedekah malih ingkang dipun sedekahi nggih menika wayahipun utawi Mbok Katyah utawi suwargi kang rumiyin tasih wilujeng anggadhahi nadar
nadaripun menawi anggadhahi wayah putra dipun tanggapaken jaranan saking Kedung Cangkring nggih menika Panji Anom Budaya nggih menika wayah kula menika ingkang pinaringan asma Wayu Duwi Saputra pramila samenika sampun dipun dipun dilujengi mbok menawi wonten denda trimalane wayah kula nggih menika kula nyuwun pangapunten kajanpunten wayah kula utawi Mbayu kula saputra wayahipun dipun wangsula Teguh Rahayu lan Wilujeng pinaringana kaayeman lan ketentreman lancar gangcar ing penyambut damel sampun ngantos wonten sabikala menapa-menapa asale dening Gusti Allah Kristus senena dumateng para sedherek sedaya ingkang tanan wonten mriki ndedonga kawilujenganipun Mbayu kula Katyah saputra wayahipun pajengedaken sedekah malih ingkang dipun sedekahi nini bumi kaki bumi nini bumi popo koso lan nini bumi kaki bumi ingkang dipun terpidya Mbayu Katyah lan saputra wayahipun sedaya lan nini bumi kaki bumi ingkang dipun barinten kelawan dalu lan nini bumi kaki bumi ingkang kesampar ingkang kesandung pramila dipun sedekahi mbok menawi wonten tunuluputing Mbayu kula Katyah lan saputra wayahipun sedaya anggenipun ngembarinten kelawan dalu nyuwun pangapunten kajanpunten Mbayu kula Katyah nyuwun wangsulan Teguh Rahayu lan Wilujeng Wilujeng saoba mula satangi telempe Wilujeng wiwit din punika salamine sampun ngatoken sambikala menapa-menapa kabeling panyuwune asale dening Gusti Allah Kristus lan sesenana dhumateng para sedherek pandaya ingkang tanah ing mriki ndedonga kawilujenganipun lan Mbayu kula Katyah lan saputra wayahipun tasih ngedalaken sedekah malih ingkang dipun sedekahi cikal bakal akal bakal simbakali banjar pekarangan Mbayu kula Katyah lan nyedekahi malih anggenipun gedhian utawi nyambut damel lan nyedekahi nggih menika wayah kula menika nggih menika ngluwari ujar Wahyu Duwi Saputra pramila samenika sampun dipenglacan kabudul luari sampun ngatos wonten danyang ingkang naki wali ingkang mutahaken asale dening Gusti Kristus sedaya dhumateng para sedherek sapanunggalipun ingkang tansah mriki ndedonga kawilujenganipun lan jeneng sengkala menika ujubipun nggih kadamel memetri ingkang dipun memetri nggih menika putu wayah kula Wahyu Duwi Saputra pramila dipun pepetri jeneng sengkala rikala nurmiyen anggadhahi tiyang kakungipun tasih suwargi anggadhahi nadaripun menawi menika tulis sawanci-wanci dugi 7 ulan setengah dipun gebyakaken jaranan saking Kedung Cangkring nggih jaranan Panji Anom Budaya saking samenika sampun dipun leksanani sampun ngantos wonten sambikala menapa-menapa sageta ical denda trimalane payah kula asale dening Gusti Allah Kristus sinena dumateng para sedherek pandaya ingkang tansah mriki ndedonga kawilujenganipun lan jeneng sepuh menika ujupun kadamel memetri ingkang dipun pepetri nggih menika badanipun wayah kula Wahyu Duwi Saputra lan memetri malih nggih menika badanipun Mbayu kula Katyah lan saputra wayahipun utawi sakanca batipun sedaya pramila dipun pepetri jeneng sepuh saking panyuwipun sageta jeneng sepuh lan Wilujeng Wilujeng saoba mulai satangi deleme Wilujeng widinika sang selamine sampun ngatowen sandikala menapa-menapa kalih panyune asale dening Gusti Allah Kristus lan sesenana dhumateng para sedherek pandaya ingkang tansah mriki ndedonga kalijanganipun tasih kliwatan lan jeneng sepuh kala wau kadamel memetri malih ingkang dipun pepetri nggih nini bumi kaki bumi nini bumi bapa kuasa bumi ingkang dipun terpidya Mbayu kula Katyah lan ini bumi kaki bumi ingkang kecampar ingkang kesandung lan ini bumi kaki bumi ingkang keseparan kejemberan pramila dipun pepetri bubur sepuh mbok menawi wonten tunulipun Mbayu kula Katyah lan saputra wayahipun anggenipun barinten kelawan dalu nyuwun pangapunten kajanpunten Mbayu kula Katyah dumateng Teguh Rahayu lan Wilujeng
Wilujeng sabah mulai satang teng wilujeng menika sang salamine sampun atur sami kala menapa-menapa kabeh panyune asal idine dalem. Heeh. Asal idine Gusti Allah Kristus sana dhumateng para sedherek pandaya ingkang tanpa mriki ndedonga kawilujenganipun kudu. Lan kupat luar menika ujune nggih kadamen ngluwari napa ingkang dados unek-uneke wonten adaripun nggih menika dulur kelanang kang yitna rikala tasih gesang tasih sugeng nggih menika nggadahi nadar nggih menika menawi putripun putrani wayahipun sawanci-wanci menika dugi 7 lan dipun tanggapaken jaranan Jawa saking Kedung Cakring. Samenika sampun dipun luwari, sampun ngantos wonten danyang ingkang nagih, wali ingkang mutangaken. Asal idene Gusti Allah Kristus dhumateng para sedherek pandaya ingkang tanpa mriki ndedonga kawilujenganipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin sakirin yuafini amma wa yukafi masjidahu ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi wajikal karim wa anti mustodik raja himan selamat tolak tanggul saka wetan tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka kidul tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka kulon tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka lor tilak dene Gusti Allah tolak tanggul saka tengah jiwa ragane wahyu Dwi Saputra kagungan Gusti Allah rubedo sengkalane dipun tolak dene Gusti Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma ighfir lana dzunubana wal walidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Allahumma ilman nafi'an warisukan wasi'an mubarakan ya Allah ya salam ya mukmin bi rahmatika astaghis. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ya penekno
Yo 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 yo. Ya. Ayo yo yo yo. Ayo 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 ayo. Bali bali. Yo. Ya. Yo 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 yo. Oh ya. So, ayo lo. Yo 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 yo. Bali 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 bali. Awas jaranane tugel ndak